bunyi. Ayo di anyuh kang anyuh nemoni kakang balung mas tak kaya dia kang kakang balung mas taka entenana kak mas udini kuding ayu asih mas kanoe kuding kopi luwak kopi luwak kacang kawit ya kumi langsung baik kopi luwak ingin langsung balilin tangan kang pulang memaksan sang saking pagirikan sang pulang lima sang baririn sarang mas udine di cacing anil hari wis ketemu karo sedulur tua ya, rasane seneng ya dia ya. Delengen wajah kakang balung mas taka posi glowing ya dia ya, mama di jarum bos rangginan orang sindiran aku Nyai Nyai Lungsari teka kapan siyaki Nyai aku ni demen kelawan awakku Nyai adik ikut lengan kunku Lungsari Lungsari gunung iya kamu nunggang hei dudulung syarika dudukus sungjai mayang kami pulan dege-dege sampian siji minangka soko gurune soko gurune kita ku wiyu-wiyu ini bagus deh siapa? Wiyu-wiyu Lungsari nok ayu ganok bobok kawan aku aku Dewi surat tahan iki ya pengen kelakon pengen nguyu loh pengen nguyu je pengen mam ora hari kuen si kena ngapa ang aku ne demen kelawan Lungsari pengen bobo ne barengan kang eling gak kang tulimang saya setan edan mah nembeng rungu lamun setane pada edan manusane pribenengan lari konon siapa konon deh ngarani aku edan konon cak melekasi ngamba matane kang dingin siapa kini ya ucekan matane cak ucekan aduh ciluk wah lah nembeling gunung iya ya dek cakayo delengen cakayo delengen siapa ayo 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 tapang tiping tapang tiping tapang tiping tapang tiping lah kami tutut ya disangka Lungsari sih di gunung lah raini raya goblik gunung iya barang eling ya kak iya ya dek sampai si dewi kaku ya untung langkah jurig langkah merkayangan sing meru krungu sirane ya
Ya iya isin kak. Aduh. Wiyu wiyu. Kakang wiyu wiyu. Wiyu wiyu. Kiyo nadi cacing anil. Cacing anil. Cacing anil kang. Aku netung ke bumi. Kelawan langit ning lebak hian kini dek. Yari ku nekang. Karane lantarane apa? Mabok ciu ya. Sing diomongaken mau kakrungu kana ora. Jak. Kenang apa karaku sampe dan jaranan beli kelingan ing dulur nomo? Baka pengen weruh mengkene yuyu. Nun. Aja yuyu ga? Apa kata? Iya ya kak. Wiyu, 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 iya kalian aku nih ya. Iya. Sabenere aku lagi kesengsem, baka pengen weruh. Wiyu. Lagi demen, demen juri gendikang. Nah, tutu juri kuno. Demen Pontianak ndi? Idi. Demen Gondor Wondi. Pengen weruh. Cak sapa sing didemen niko? Sing didemen ning aku. Ora nanalian Kang Diaran Nyai Lungsari di. Nang di cacing anil inggih kang krungu sira krungu kang apa je lagi demen bocah wadon arane iya. Arane Wartina wah edan sira makuno Wartina je siapa sih kang kabran temen rene Dwi Adi setan budek Dudu Wartina dudu siapa sih kang Wartiem, ayo Wartiem. Sampai keseser jarega. Ah, siapa kang? Singarane, sing di demenining kakang ya. Lungsari. Oh iya. Siapa? Bulungsari. Lungsari. Hai, sing di mana depan dos? Yeah, lungkang, lungsari. Ya, dua adi setan begah. Ya budak pisan. Krungu beli biu. Non kang. Krungu beli aku ngomong mau kah? Ya krungu kita mah. Jadi demen lungsari. Ya bener. Kun ku curik setan tak menusa. Ya menusa pada. Bocan dikunde pengen weruh iya alas widara panggunane ya wah dadi karak kini ngecaprak dewekan kaya tukang palak ki lagi demen wong iya arane lungsari bener sing alas widara ah kun kubu cawa donek kedue laki perawan terang dakuno pengen weruh iya pun cawa donek masih gadis ya masih perawan ya mumbene kang jare kita maja kun kung lawan kodrat kuno kang maksude ya singarane menusa wis jodoh-jodohan karo menusa ku bakane bangsa ning jin ya karo bolongane jin lu jin ben karo bangsane onom ya karo petuke ngenom tuli ning lawan kodrat baka manusia karo bangsa ning cis kukang lah silak bisa ngomong ya dek aja lagi eling mong baik kita nek kepaksa kepati wasa demen kene hari lagi bleling maya wis gabur-gabur baik anter kakang gamana ayo mendik oh ning alas widara ah aja gak kang masih mending gak karo Pontianak sing perawan kang ya wis bosan kumade ana Pontianak sing lagi dibonding gak kang kuno
bakal nuker biang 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 biang.